Bismillahirrahmanirrahim. Al-jizyah, pajak. Jizyah itu artinya apa? Pajak. Al-jizyah utawi iki kumpul nerangake jizyah. Al-jizyah utawi jizyah lughatan ing dalem cara lughat iku ismun aran li kharajin. Bismillahirrahmanirrahim. Aran li kharajin maring perkara kang den tokake. Majuulen kang den dadekake ala ahli zimmati ing atase kafir ahlu zimmah. Wa syara'an ing dalem cara syara' iku malun bondo yaltasimuhu kang wajib ing mal. Sapa kafirun kafir maksusun kang tertentu bi aktin kelawan nganggo akad maksusun kang den tentokake arkanul ajzi. Utawi iki iku penerangake pira-pira rukune jizyah arkanul jizyah utawi pira-pira rukune jizyah iku khamsatun ana lima. Rupane akitun wong kang duwe wong kang gawe akad wa makutun lahu lan wong kang nerima akad. Wa makanun lan panggonan wa malun lan bondo wa siqatun lan siqat. Syartu aqidul jizyati utawi iki iku penerangake syarat wong kang lakoni akad jizyah. Syartu aqidul jizyati utawi syarat wong kang lakoni akad jizyah iku kaunuhu anane akid ana iku imaman dadi pemimpin ya gitu kang gawe akad sapa imam binafsi kelawan awak dhewe imam au bina ibihi utawa kelawan wakile imam. Syurutul maqutilah utawi iki iku bab nerangake pira-pira syarate wong kang nerima akad. Apa lahu al jizyatu ya iku akad jizyah. Syurutul maqutilah utawi iki utawi pira-pira syarate wong kang nampa akad al-jizyatu ya akad jizyah iku khamsatun ana 5 rupane al-bulughu wis baligh wal aqlu lan duwene akal wal hurriyatu lan duwene sifat merdeka wal dzukuratu lan duwene sifat lanang wa kaunuhu lan anane makutlah iku min ahli kitabi setengah saking pira-pira ahli kitab au mimman utawa setengah saking wong lahu iku lahu tetep kaduwene man syubhatu kitabin utawi syubhah kitab. Syurtul makan utawi iki kudu nerangake panggonan alladzi tuqatu kang den dadekake akad li ajli sukna krana arahe panggonan al kafiri kang kafir bihi kelawan sukna apa al jizyatu jizyah. Syaratul makani utawi syarate panggonan alladzi tuqatu kang kena den dadekake akad li ajli suknal kafiri krana arahe panggonane wong kafir bihi kelawan makan, mau dhuwur juga bihi kelawan makan. Apa al jizyatu jizyah iku qabuluhu kena den trimane makan litakririhim maring netepake al kafir. Wa huwa utawi qabuluhu litakririhim iku ma negara siwal Hijazi saliyane Hijaz. Syartu mal jizyati utawi iki kudu nerangake syarat bondone pajak. Syartu mal jizyati utawi syarat bondo pajak inda kuwatina nalikane kuwate kita. Iku kaunuhu anane mal iku dinaron rupa dinar fa aktsar utawa luwih akeh. Dinaron sak dinar fa aktsar utawa luwih akeh kula sanatan ing dalem saben-saben taun. Syurutu siqatul jizyati utawi iki kudu nerangake pira-pira syarat siqatul jizyah. Syurutu siqatul jizyati utawi pira-pira syarat siqatul jizyah iku arbaatun ana papat rupane ittisalu qabuli nyambunge qabul wal bil ijabi kelawan ijab wa adamu ta'liqi lan ora ana ning gantung wa adamu taqidan ora ana den wektu-wektu wa dzikru qatul jizyati lan nyebutake kira-kirane pajak. Suratu aqdul jizyati utawi iki kudu nerangake gambarane akad jizyah. Suratu aqdul jizyati utawi gambarane akad jizyah iku an yaqula yen ngucap sapa al imamu presiden au nabi ibuhu utawa wakile presiden lil kafiri kadene wong kafir al mustajmi'i kang wis kakumpul li syuruti maring pira-pira syarat. Rupane ucapan adzintu laka fil iqamati ila akhirih. Adzintu maringi izin ingsun laka kadune sira fil iqamati ing dalem netepi bidari nakal ing dalem negara kita ala antal tazima wajib ing atase sira dinaron sak dinar kula sanatan ing dalem saben-saben setahun jizyatan hale dadi pajak. Watan qada lan wajib tunduk sira li hukmina maring hukum kita. Fayaqula maka ngucap sapa al kafiru kafir qabil tu ing ucapan qabil tu.
Ahkamul jizyati utawi iki kupenerangake pira-pira hukume pajak ahkamul jizyati utawi pira-pira hukume jizyah iku kathiratun akeh minha iku setengah sanging kathirah annahu teman setuhune kelakuan yalzamuna wajib ing kita apa al-kafu nolak anhum saking kafir wa taf'ulan nolak anhum saking kafir idza lam yakunu tatkalane ora ana sapa kafir ora ana iku bidari harbin ana ing dalem tanah perang laisa fiha kang ora ana iku ing dalem laisa kang ora ana iku fiha ing dalem dar harb muslimun sapa muslimun wong Islam wa dhamanuma lan jamin perkara nutlifuhu kang ngerusak ingsun ing ma alaihim ing atase kufar wa manuhum lan kacegahe kufar min ihdatsi kanisatin saking bangun gereja wa ijra'u ahkamil islami lan nglakoni pira-pira hukume Islam alaihim ing atase kufar allati ya'taqiduna kang nekodake sapa kufar ha ing dari harb. Wallahu a'lam bishawab. Yuk, fokus. Kita berbicara tentang jizyah. Pikiran kita harus menempatkan seolah kita berada di negara yang Islam. Indonesia bukan negara Islam. Ketika negara itu negara Islam, maka orang kafir boleh tinggal tetapi wajib membayar pajak. Berbicara tentang pajak, maka berbicara juga tentang fikih, yaitu bertemakan al-jizyah. Jizyah menurut bahasa berarti ismun li kharajin maj'ulun ala ahli dhimmah, adalah sebutan nama yang wajib dikeluarkan. Kewajiban ini dialamatkan kepada ahlu dhimmah. Ahlu dhimmah itu apa? Kafir yang masih menganut agama atau memegang erat kitab suci Taurat dan Injil. Saiki ana ora enek. Iki zaman kepungkur kowe. Umat Nabi Musa karena umat Nabi Isa. Artinya umat Nabi Isa dan Nabi Musa iku sik panggah percaya kalian Mbah Kanjeng Nabi. Cuman hidayah ora entuk ngono ae. Penganut setia sapa? Penganut setia apa? Nabi Musa dan Nabi Isa. Iku ahlu zimmah iki. Lha saiki ra enek. Wa syara'an adapun pengertian syara' adalah sebuah harta yaltazimuhu kafirun makhsusun. Harta yang wajib dibebankan kepada orang kafir tertentu. Dalam hal ini adalah kafir zimmi atau kafir jenis kafir yang nanti akan dijelaskan. Bi aktin maksud dengan menggunakan akad tertentu. Akadnya seperti apa? Akadnya adalah pertama arkanul jizyah. Rukun-rukunnya jizyah itu ada 5. Pertama, ada pemimpin yang memberikan akad. Kedua, makudun lah, ada orang kafir. Yang ketiga, ada tempat yaitu negara, pemalun, dan ada harta yang wajib dikeluarkan, dan di situ ada segot. Berbicara tentang syartu akdul jizyati, bicara tentang kewajiban yang melekat pada diri seorang pemimpin yang membebankan daripada pajak, itu kaunuhu imaman yaqitu binafsihi au binaibihi. Adanya pajak itu harus dikelola oleh presiden sendiri, pemimpinnya sendiri, rajanya sendiri. Atau kalaupun tidak, dia memberikan mandat kepada wakilnya atau kementeriannya. Lalu kemudian kita berbicara tentang syurutul ma'qudi lahul jizyah. Syarat daripada orang yang dibebankan untuk membayar pajak. Syaratnya harus 5. Pertama, orang yang wajib bayar pajak adalah orang yang sudah baligh. Lalu kemudian berakal, dia merdeka, dia laki-laki, dan dia bagian daripada ahlul kitab, yaitu penganut kitab daripada Taurat dan Injil, gitu. Au miman lahu syubhatu kitabin, atau ya ono kalaupun bukan penganut Nabi Musa dan Nabi Isa tapi menyerupai lah, rodok menyerupai ngono apa. Menyerupai maksudnya piye? Ya maksudnya dia itu tidak begitu mengimani Taurat, juga tidak Tauratnya Musa atau Injilnya si Nabi Isa, tapi dia menganut suhufnya Ibrahim. Nah, itu syubhah kuwi. Kamu ra iso dhewe ra iso ngangen-ngangen secara total. Mergo kok kaya-kayane ra enek ngono lho. Tapi paling enggak kita tahu bahwa yang diakati itu baligh, akal, merdeka, dzukurah. Wedok wajib pajak ra? Cah cilik. Wong gendeng ora, karena dia enggak punya akal. Budak, kalau laki-laki walaupun budak wajib enggak? Panggah enggak. Karena dia budak. Lalu bicara tentang negara, syaratul makanil ladzi tuqatu li ajli subnal kafiri bil jizyah. Syarat negara yang dijadikan sebagai akad dalam diberlakukannya pajak.
syaratul makan untuk takul ajli suknal kafir jizyah qabuluhu li takririhim. Maksudnya apa? Qabuluhu li takririhim. Mereka diberikan hak untuk tinggal di negara tersebut. Emang ada negara yang orang kafir nggak boleh tinggal? Ada, Hijaz misalnya. Hijaz itu meliputi apa? Satu, delok ngisore. Wal Hijazu huwa Makkah, wal Madinah, wal Yamamah, wa turuquha wa qarraha. Mekah iki wong kafir ora oleh mlebu kono, masih bayar pajak. Ritek iki ora oleh mlebu kono. Pelancong-pelancong ora oleh wong kafir mlebu kono. Hanya untuk dihuni oleh umat Islam. Semoga Allah jaga daripada Makkah wal Madinah munawwarah. Amin. Lanjut, syarat mal jizyah. Nah, harta yang wajib dibebankan untuk orang yang diberikan kewajiban membayar jizyah itu hartanya berapa? Kaunuhu dinaron fa aktsar kullasanah. Minimal sak dinar. Minimal sak dinar setahun, minimal kuwi. Lek luwe ya ora apa-apa, lek kurang sedinar gak oleh. Dong ora? Sak dinar iki piro? Sak dinar piro sak dinar? Sak dinar berapa dinar? Tergantung. Pokoke ra akeh lah, sak dinar iki ra akeh. Sak dinar ora akeh. Syarat sehotnya jizyah itu apa? Ada 4. Ittisal qabul bil ijab. Antara qabul dan ijab itu harus nyambung. Wadamu taklik enggak bisa digantung. Wadamu takkid enggak bisa ditempo. Aku bayar pajak tapi ngisuk wae yo. Kamu wajib bayar pajak kalau kamu tinggal di sini selama 12 hari. Enggak boleh. Enggak boleh ditaklik, enggak boleh ditakid. Wis ngomongnya taklik karo taklik wis selesai nang bab bek. Oke? Zikru qadrul jizyati, kadarnya juga haruslah disebutkan. Enggak oleh kira-kira wis pantese piro lah, ora kenek, piro, sak dinar, rong dinar gitu. Kemudian gambaran daripada akad jizyah itu gimana? An yaqulal imamu aw naibuhu lil kafiril mustajam' al syurut. Imam atau presiden maupun kementerian dari pihak kementerian yang memenuhi daripada syarat-syaratnya mengatakan azintu laka fil iqamah bidarina ala antal tazima dinaran kullasanatin jizyatan. Saya memberikan izin kepadamu untuk tinggal di negara ini, tetapi wajib bagi Anda untuk membayar 1 dinar di setiap tahunnya sebagai pajak. Dong pernah? Watan qada li hukmina, dan wajib juga Anda untuk tunduk kepada hukum-hukum yang kami kemukakan, yang kami amandemenkan. Fayaqulal kafir, orang kafir terus kemudian mengatakan, qabiltu wa raditu, saya menerima dan saya rela. Dong? Itu harus nyambung, harus ittisal qabul wal ijab, ada mutaklik. Lek umpomo awakmu tinggal nang kene 2 tahun cukup bayar setengah dinar, tapi lek ora kene, taklik ora kene. Umpomo awakmu cepetah nang kene wajib bayar, lek ora ya ora apa-apa, ora kene. Wis enggak boleh taklik, enggak boleh takkid. Kemudian ahkamul jizyah, hukumnya jizyah itu ada banyak. Minha annahu yalzamunal kaf anhum. Fokus. Annahu yalzamunal kaf anhum. Kala-kala iki dhewe iki enggak oleh gak oleh nerimo sawaun kanu bidarina amla bi an la na'tarid lahum nafsan wa malan wa sa'iru ma yaqulu khakhan wa khazam lam yadharuhuma yalzamuna alkaf anhum. Kadang dhewe iki wajib nolak untuk bayar jizyah kuwi. Kadang wattaf'u anhum idza lam yakunu bidari harbin laisa fiha muslim. Ketika kita berada di negara perang dan tidak ada umat Islam. Paham enggak? Enggak wajib bayar jizyah, dan kita wajib menolak ketika kita bukan di negara Islam, tetapi di negara dari harbin. Dong? Dari harbin. Dan tidak ada umat Islam. Ya misalnya nang Korea lo, Muslim ki minoritas. Hukumnya membayar pajak wong kafir. Lho rene wong Muslim kok. Tapi itu bukan Darul Harb. Darul Harb ki misalnya Israel loh. Ora nek wong kafir, jarang wong Muslim kok. Wong kafir enggak usah wajib bayar apa? Bayar jizyah. Wa dhamanu man nutlifuhu alaihim, dan wajib membayar dhaman nutlifuhu alaihim, dan mereka wajib membayar mengganti rugi lah penake ngomong. Dia wajib mengganti rugi orang kafir tersebut bila mana apa? Dia merusak perabot kita, dia merusak urusan hak-hak kita. Masjid dhewe dirusak, maka dia wajib untuk mengganti. Ngono lho. Wa man uhum min ihdathi kanisatin, dan mereka tidak boleh membangun apa? Gereja. Wa ijra'u ahkamil Islam alaihim allati ya'taqiduna. Si kafir ini wajib untuk melakukan semua hukum
yang dibebankan oleh umat Islam. Yang dibebankan oleh umat Islam misalnya nggak oleh berisik, nggak boleh nggak boleh buka toko, nggak boleh buka toko pas Ramadan. Ya dia juga nggak boleh buka toko, masih dia nggak poso, dong. Wallahu a'lam bishawab. Fatihah.